Duwe bojo kaya awakmu tak tugel buntutmu, tak uncal-uncalne. Sing sudi rabi ambek kowe iki sapa? He? Umpama aku rabi karo kowe tak tonyok tirongmu ben nyepor. Ora sudi meteng anakmu. Meteng anakmu tak projone, tak guwane kali tak itu tak. Aku Aku lara ati. Aku duwe bojo kaya kowe akhire meteng anakmu tak kei mercon. Apane? Bakulan soto pikulan ge sarapan isu-isu. Bakulan apa? Soto pikulan. Lah wi ning cangkem ora remuk. Lah pikulan mbok soto iki lho. Wong daging akeh lho. Bakul soto sing dipikul kae lho. Oh, bakule lempok, Setruk kira-kira bakule. setruk. Asam urat paling bakule kita. Iya ta? Bakul soto sing dicrot-croti kecap. Lah iku lak raine dirubung semut. Iya dadi angel iki bocah. Wah, ngelem to omong karo cah. Lah, aduh, Hei, bakul soto sing diiris-iris iki lho. Lah, iki mutilasi wi. Sing dikeceni jeruk. Perih ndane yo. Perih. Bakul soto sing ning jero kuali kuwi ora? Lah aku lak mbledos bakule mbeduduk. Wangel omong karo cah sitok iki. Eh, kowe roh bakul soto apa ora? Soto apa sih? Soto pikulan roh ora? Ya jelas roh ta. Wis ngono kuwi pokoke ceritane wis. Timbangane ra entek-entek ngono kuwi lah aku bakulan isuk-isuk ngono. Ngono dipamer. Bebek 5 dikali 2 berapa? Bebek 5 dikali 2 berarti ya 10. Pak. Salah, salah. Iya, Pak, 10, Pak. Salah. Lah, piro? Masih 3. Lah kok iso? Yang 2 kan dikali. Wow, termasuk lepen. Jangkrik tenan kok dia jamong. Apa meneh udan-udan kuwi sing paling disenengi karo manten anyar. Masuk, Pak. Pokoke manten anyar kok ngantek awan gak udan, mesti bengi diudani. Lho. Maksudnya ngene lho, Pak. Maksud- Konotasimu ki aja sok ngomong ngono. Kuwi muni negatif. Sing lho, kuwi. negatif iki utekmu. Lah kok ngomong di ngonokne apa ya? Diudani iki maksudnya jawah lho, jawah. Jawah, kuwi jawah iki apa lho kowe karo Lho saking lah dokter umum ini karo dokter kewan pinter ndi? Ya pinter dokter umum. Eh, ra iso. Lah kok iso? Pinter dokter kewan. Dokter hewan pintere ning ndi? Ala dokter umum arep mriksa pasiene dadak ditekoki. Anu nuwun sewu Mbak, sakite napa anu Sing dikeluhkan sing apa? dikeluhkan apa? Mesti ditekoki Beberapa sik. hari sakitnya. Tekoki sik ta? Heeh. Dokter kewan ra tau nekoki karo kewane. Sakitnya apa, Mas sapi? Mas kebo anu yang dikeluhkan apa? Gak tahu tekok. Iki nek besok doktere kowe mesti tekon. Lah kok iso? Lah padha kewane. Ngawur, gak enak. Aku Gak mesti piye to, Bas? Kewan sing paling ngeyel dhewe iki eneng. Napa? Kethek. Lah kok iso kethek lho kok ngeyel kondi? Lekas ngeyel Mas Yudo. Nggih ngeyel aduh Cil ya ampun. Aku lagi ero lah aku nek pirang-pirang dina bae awor kethekno gak ero. Ya ampun Percil. Lha iki piye to, Jan? Buntutmu apa wis mbok ketokno apa piye? Tak pindah mengarep tapi bundel. Maksudnya kok kethek lho sampean ngomong Lho cek kethek. ngeyel neh ya ampun. Kok cek ngeyel neh to iki kok Oh, alah ngelokne kethekno to ceritane iki. Jangkrik tenan aku ora wong kerasa. ae. Awe bedaan apa? Anu Bos, jenengan semerap kewan-kewan apa, Bos? Kewan apa karyan? Ya ora roh apa ora. Roh umpamane. Tau ning kebun binatang ini nate. Ya nate no. Jerapah nih ya roh. Roh dhuwur nika. Loh, ya paham jerapah barang deh. Iya. Harimau jenengan semerap. Ngerti ah. Harimau. Iya. Terus kewan niku sing biasa nyuburne tanah niku napa, Bos? Nyuburne. Heeh, sing iso nyuburne tanah niku kewan apa? Kewan apa? Aku tak bedheki sithik e kowe mesti gak iso. Pak Eko tak bedheki ya mesti gak iso. Lah kok iso, Apa? Pak? Kewan sak donya ki sing gedhe dhewe apa? Gajah gendang. Alah alah keminter. Keminter Pak Eko siswi. Gajah Kewan sak donya sing gedhe dhewe apa, Cil? Gajah meteng. Salah, salah metenge karo pakmu. Lah aku ora Gajah bedhek. Tapi salah. Apa Pak Eko? Jerapah. Kewan ning donya sing paling gedhe dhewe sak donya. Jerapah. Berapa? Salah. Sapa, Pak? Katok. Katok. Kewan ning donya iki kabeh gedhe dhewe. Sampeyan apa ta gedhekne? Kewan kabeh sak donya gedhe dhewe, Dik. Apa tau mbok sudati mbok sebul gedhe dhewe ngono. Maksudnya iki sing gedhe dhewe iki sing gedhe. Sing ngomong sapa ya ampun cah goblok kowe iki. Bebek 5 dikali 2 berapa? Bebek 5 dikali 2 berarti ya 10. Pak. Salah, salah. Iya, Pak, 10, Pak. Salah. Lah piro? Masih 3. Lah kok iso? Yang 2 kan dikali. Wow, termasuk lepen. Jangkrik tenan kowe iki jamong. Mbak rusakan aku ndang. Aku wis suwe kayak nek sing rusak. Astagfirullahaladzim. Tak blender kowe. Ya ora masalah. Dupak purun. Ya ora apa-apa angger dupak yang nganggo lambe. Piye? Bojomu cek penak? Ya isih to. Oh iya. Isih. Tenane cek penak? Isih. Karo aku penak ndi? Duwe bojo lemu ki penak lho, Mas. Kok iso ngarani penak iki lho? Penake nggo ndi? Rasa tuku kasur. Ngentek ning nggon iya. Ngisor dhuwur mlewenuk-menuk. Bojo lemu iki pancen nyenengke. Disawang ya sedep, tapi ya kuwi nek kentepan pentil sisih ngono e megap-megap. Mbak, nyapa ta wong wedok ya nguyuhe ndodok. Padahal ngadeg lho ya iso metu. Lah apa wong lanang lek pipis dicekeli? Padahal enek selange kan, Ya ben ora ucul makane dicekeli. Enek batangane kan. Ya enek. Iso ngadeg dhewe kan lek wayahe ngadeg. Lah kuwi lho kelebihane wong lanang iki. Iso ngadeg dhewe. Apa wong lanang lek pipis dicekeli? Wis diomongi ben ora ucul kok. Kok gawe untran-untran to kak takok barang. Cara ya ora ngerti lho mangkane tekok. Wong iki padha umumane lho, Jan. Lah apa kok awakmu lek pipis dicekeli? Kowe iki jane krungu apa ora to? Diomongi ben ora ucul kok. Kok ngerepoti? Dalan bayi iki madhepe nang ndi to? Ndangak. Ah, ngene lho. Lah ya ngowoh no nek ndangak. Lah kowe mesti tolopmu bendino iki emange ngene ta tul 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 kaya kepala ulat ngono ta. Iya, Golek bolongan. Lah ya ora to. Lah ya langsung mbok lebokno to. Dilebokne nek ora dintul-entul apa ya kena ya. Takok bareng sapa iki? Ari Iwan. Celutak, wis cocok. Takok to nantang nyilu-nyilu kowe. Lah kono wani apa ora kira-kira? Apa mbok jajal to piye? Ngono ya ora apa-apa. Kapung wis suwi lho ora tak cas lho. Padha nggonku lho suwi ora nggo ngecas ya nek. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah nyapa ngono? Lah nggonku wis kadung metenteng lho, angel menggoke. Ampun, ampun, nggonku budel ngono. Lah nyapa njaluk ampun? Paling kowe sing sambat. Iya, wani we. Lah nyapa ora wani? Denem sak unyil kok. Lho kok jaran. Nantang to wae asline. Lah kowe wani apa ora? Aku ngono tatak. Nantang kowe. Ayumen Mbak sampean. Selingkuh gelem ora? Ayo, kuanen. Jaman saiki kudu kendel, ora kendel diselip karo kancane. Istirahat itu bahasa sininya itu mentil. Nah, itu istirahat. Mentil. Mantil. Ya itu istirahat. Kulo capek badai mentil. Oke. Itu yang bahasa paling halus di sini. Paling halus di sini. Oh, alhamdulillah Tadi saya. datang jam berapa? Saya datang jam 5 Pak Dalang. Oh. Terus saya mentil di hotel. Hotel, ya. Agak lama juga mentilnya. Oh, Enak sekali. Enak ya? Iya. Ya, sip. Tapi saya pengen mentil aja sekarang, saya capek. Oh, ya boleh. Pak Dalang tidak ingin mentil. Oh ya, pengen saya pengen. Pengen. Mbak, rabi yuk. Galak rabi diragati, galak malah ngragati. Rugi dong. Rugi kondi. Wong mangan enek sing ngancani, turu enek sing ngeloni. Ora musim udan ngene iki, ora yo katisen. Yo aku tuku kacangmu oleh apa ora? Kacang opo sing arep kok tuku? Yo kacangmu kuwi kok kacang apa? Sakmenika yukat ki bakul ituil sayang ituil. Beh, tenan apa ora kuwi yo? Arepe tuku ndang DM Lah terus regane piro iku? 50.000 sak celupan sayang. Weh, masuk. Saya tak golek utangan tangga sik aku yo. Enteni sik yo. Hey, hey, hey. Wow, you are so beautiful. Thank you. Hey, what's your name? Nafisa. Nafis. Nafisa. Okay. Hey, where you come from? Oh, angel. Indonesia, Indonesia. Oh, good, good. Indonesia. Okay. Hey, you know Kelon? Yes, Kelon. Angel. Kelon. Kelon. Kelon, kelon, kakekne kelon kok ora arti iki lho. Oh, wis ra sedayu nak no. Halo, Halo, kok telepon lo sampean ki? Dengaran wae kaget aku telepon. Biasane mesra no. Enak apa? Bojoku ndek omah lho, Mas. Tenane. Iya, ketok wong tas masuk ning kamar mandi. Atus. Biasane ya ini ra omah no, tumben men. Nyapa nyapa? Kangen. Kangen. Masya Allah, piye to wong iki? Ya piye ra kena diempet. Aduh, aku juga. Aku malah kangen banget loh, Mas, harus sampean, Mas. Lah nek wong loro padha kangene, ayo to kita golek nggon ben mari kangen. Iya, Mas, ili piu pokoke. Daerah Jawa Tengah kuwi udut. Lah ning kono jenenge apa? Abang-abang congor. Lho. Gak bosok to cangkeme wi. Apa ya ora panas ngono iki? Kok iso abang-abang congor iki lho. Lah makanya jenenge nggone nek udut, kuwi obong-obong congor. Nek bapake nyong kan senenge nek udut sing ngrokoke jingasu kae. Si Samsu. Walah bos mbok liyane iki to bos wis ndak kena. Mbak Eka, Iki Mbak gak Eka. kena digarap bocah iki. Iki rokok Ji Samsu jeneng asu. Nyapa iso jingasu iki lho. Ji Samsu rokoke. Alah lali aku. Ji Samsu. Kleru, kleru. Ji Samsu. Apa beda, Pak? Ya Oh, beda kok beda. Iki nek wong lanang. Kan loro telu papat. Lho, Iya, Ji kuwi Samsu. jenenge Ji Samsu ora Jingasu, sayangku. Lah ya wis poroke di Samsu. Ah. Kan kuwi. Lah nek bar mbadok etan. Ah, ya nguntal lah, nguntal. Anu nyekek. Ora mbadok tapi nguntal. Lah nek bar mbadok kan senengane biasanya nek wong lanang-lanang iki bar kuwi terus obong-obong congor. Angger bapak Pak lho nang arep Manut kula nggih, Bapak. Sangarmu. Eh? Nah, Apa, Pak? kowe iki sayange siji, kowe iki nek jak dialog ngono kuwi kowe iki ayu ning budhek. Kok budek? Lah iki mah aku genah omong kowe, ngono sinden kok saradane elek lho. Nek nang panggung kok Mbok saradan iki sing apik. Jenengan nek omong alon-alon to. Lah aku ki nek omong mesti alon-alon, ora tau omong kesusu-susu tur cetha aku iki nek omong. Ya nek cetha kula ya mesti krungu. Aku iku kuwi sing kupingmu suda rungon. Mboten kok. Ayo sio. Eh? Ah, ngandel. Kok ngono kok kon ora muni budhek. Kowe iki suda rungon, ngandani ngeyel. Sing ngarep mau cetha. Lah iya ket mau ya cetha. Kowe nembang apa iki engko? Liwo. Ayo wis dibawani sing apik. Nggih. Bawane apa? Kinanti tak pilih. Kinanti tak pilih. Nggih. Aku tak menyanyi aja nyocot ae. Sing ngomong lak kon sih, Bos. Aku mau soalnya wis diwarah mbek Cak Effendi. Ya apa? Cak Trobos niki di syuting pun KCC. Apa KCC rek? Kakek cocot. Sing garai lak KM. Apa KM? Kamu. Ya KRM. Apa KRM? Karepmu. Ya BH. Apa BH? Bah. Ya KRM. Apa KRM? Karepmu. Ya CC. Apa CC? Cocot. Ya KRM. Apa KRM? Karepmu. Ket mangku KRM ae. Tak menyanyi aku. Ndekno nek bojo marunga kae karo nyuwara saka pawon minggat meneh. Minggat meneh melu seno kono ngono. Asu. Iki rumangsaku rombongan ning kaya mungsuh e. Lah sing ngejaki dolan bojo sing dolan ro bojomu iku ora mung aku ya. Wah, gecek cempolo cengelmu mut. Lah kula maca CT. Cet apa? Jenengan chat bojo kula. Piye meneh piye? Lus ayo Lus ngomong. Wah, ya meng ayo ki nek kono bojomu ora gelem ra ya ora dadi. Ngisore jek ana kok. Heh? Ayo Lus roke-roke ngono. Napa niki roke-roke? Ngukur rok nukokke kowe. Masa tak kali. Waru-waru doyong, Doyong mangklung neng kali. Ayu-ayu moblong. Sing ayu moblong kok merak ati. Sandal japit dudu bakia. Panggonane nylempit rasane enak. Langit kuwi dhuwur, samudra kuwi jeru. Jadi jangan mencintai seseorang setinggi langit jika tidak mau terluka sedalam samudra. Kandhani kok ngeyel. Kene omambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dumeh mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambu ning nek ora jangan ra nggo tempe bosok ora enak. Lah nggih enak ta mambu? Nggonamu iki urung bosok. Semangit. Sing penting doyan rasa omong wae. Hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. Dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran. Tak omongno. Ngene ya bolo, Yo piye neh? Nek trah hubunganmu kuwi LDR, bojomu kuwi kerja, mbuh ning luar kota, mbuh ning luar negeri, nek dene ra iso tok eloni, Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis pasrahno karo sing Gusti Allah sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki gur titipan bolo. Nek gak dijukuk pelakor orang ketiga, kuwi ya dijukuk Gusti Allah. Lah nek dijukuk orang ketiga, Dene dijukuk orang ketiga, ya wis sangono 50.000 dingge ijab ning KUA. Bandane sapa dadak kon nyangoni barang. Terus ade golek neh, ngono lho bolo. Ora usah dipikir nemen-nemen. Ngono. Oke, Mak. Mbak, sampean rondone slamet to? Yo. Sampean kok ngerti ya, Mas? Yo ngerti lah, aku lo kenal karo Slamet. Padahal kuwi rahasia lho we. Rahasia lak kanggo wong-wong to. Kanggo aku ya ora. Sampean kok iso ngerti nek aku ndek biyen tau rabi Mas Slamet? Lah wonge lho cerita nang aku, mangkane aku ngerti. 2 tahun Mas aku dirabi karo Mas Slamet kae rumangsamu. Lah kok kilat men to? Kok morong tahun nih? Urung iso move on aku sampai saiki kok. Barang wis kebacut lho, mbok rasah dieling-eling. Sing ditebus ae saiki. Lah nyapa to kok ngantek gak iso lali? Kemecer aku nek eling. Sing marai gak iso move on ya apa? Sing marai gak iso lali aku untune Mas, tenan. Oh alah, mur perkara untu to. Jan, gak nguati wong tenan. Aku iki nek ngger eling Mas Slamet langsung ngaceng modele aku. Apa ora ya kuwalik iki? Mosok wedok iso ngaceng? Tapi aku ditinggal karo wong wedok liya, Mas. Ora Waru-waru doyong, Doyong mangklung neng kali. Ayu-ayu moblong. Sing ayu moblong kok merak ati. Sandal japit dudu bakia. Panggonane nylempit rasane enak. Saiki tak takon, seneng ora? Sapa? Jenengan. Ora. Tenane. Sik tak ngombe kopi sik. Ben uripku peteng. Lah ngopo? Ha iki kan gelap ya to. Ben ireng to? Heeh. Piye? Ben ireng. Wis nek ireng. Aku ngono kok takon aku ngombe kopi ben ireng. Ha wis. Wis ireng. Mbok diputihke. Ora kuwi diurus kuwi engko ndak kanu kalayak rame do. Ngopo? Ayo kuwi mau kowe muni kok dadi aku seneng karo kowe iki ketemu pirang perkara. Ya biasane kan ngono kuwi nek wong elek-elek iki ngusus-usus dadi seneng. Ha iki saya tak takon karo kowe. Apa? Nek upama aku, heeh seneng kowe piye? Ya aku gak mau lah. Lah ya weh. Melbu anget metu pliket. Lah apa kuwi? Ayo apa? Kaya wis pernah krungu. Lah apa? Embuh apa? Kang, Ana apa yu? Undang-undang kayak ngarep ngopi iki lho. Ngopo ya wong lanang iki kok nilai wong wedok iki saka sikile? Ya ora apa-apa to yu, mosok trimo ndeleng sikile we ora oleh. Emangnya nopo nak sikile wong wedok iki kok iso nilai saka sikile? Aku meh tekon jawab apa? Apa cita apa coba. Lho kan swarga itu kan di telapak kaki ibu. Dan nek kakine welek kan yo ora pantes. Kudune apik. Nah, tur meneh nah, dipastikan kuwi iki napak lemah apa ora. Nah ora napak lemah kan berarti kan kuwi ora menungso. Kuntilanak. Ngono lho, kendel bolong. Dong apa ora kowe? Ngono ya tekok. Asline gawe wong lanang ra sida nesu iki gampang. Wong lanang nesu kok direwangi nesu, ya ora mari-mari no. Lek wong lanang wis nesu ngono jajal, susoni, tumpaki. Ora usah kakek ngomong. Pasti mari rak sida nesu. Ya apa ora, Mas? Ayo ngomong ora ngono. Pokoknya sesuk wis ora usah melu senam, ora usah kelayapan-kelayapan karo cah kae. Aku ora seneng. Wong wedok iki mbok betah ning omah sing jenak ngono. Umban yo akeh, isa-isan yo akeh, men kelayapan wae. Janjane niat omah-omah apa ora? Ngono ku dirungokke, kupinge dirungokke. Aku unek-unekke kowe iki mergo aku iki perhatian karo kowe. Kowe iki aja kelemon, kowe aja kebangetan le lemu sing rada kuru sithik. Lah perhatian itu tanda apa? Lho perhatian ya, perhatian iki akeh banget kae. Nggon dalan kae perhatian-perhatian banyak anak-anak jalan, jangan ngebut ngono kae ya oke. Lah perhatian nek aja lemu-lemu? Ya ora apa-apa kok. Aku ngeman karo kowe kok. Wong lemu iki piye? Nek ora seneng jajal tak gandrung seneng ora wer aku. Ha kok kowe meng kowe iki bendina gandrung kowe. Kok sikik to? Kowe iki aja kok nggayuh dalang. Lah ngapa? Karo kamerawan kowe ditolak kok. Nek mergane kan kae meng ngapusi kae jenengan kae padha jenengan lho. Apa? Atine meng do ndobos kabeh. Do, do. Do, ngadeg kok, do. Ngadeg kok tak Ngadeg, Do. Iso ngadeg ora kowe, Do? Nah, karo kae kowe ditolak kok. Si gandrung ming waton nembang wae. Elah, aleman. Ngapa ta? Kata-katane iki jane aku ora iso sih. Lah piye? Ora sak nganggo sih. Lah nganggo apa? Ora, jane aku ora iso. Sono iku kepenak. Jane aku ora iso sih. Mergane aku pancen ora iso gandrung sih. Mergane ngono lho sih. Lah metu dhewe. Tumbas kopi sih. Metu dhewe. Apa nek? Sihe. Oh, sihe metu. Ayo, tembang mar apa? Nek meng aku sing wis apal aku wegah. Waduh lah aku ora iso kabeh lho. Ayo terserah iki anu Pak Sukino kok sing nyuwun. Nyuwun apa? Kowe kon gandrung aku. Pundi Pak Sukino? Nyawer lho Pak, nek ora. Nek ora nyawer ora dadi lho gandrungane kok. Kapok kowe. Wis, iki lagi kok. Nah, karo kae we ditolak kok. Monggo kae nek omong gagap. Nah. Lah ya aku gak nek karo kae, omongane dadi. Oh nek karo kae berarti geleme. Lah piye? Geleme ro sapa? Ayo yo yo ngono. Yo maksudnya apa? Ngono lah. Bener kowe. Yo. Saiki yo saiki. Urung kok nek ngono. Meneh. Ke. Si. Oh, coba sini. Ayo jajal aku gandrungan coba mbok menawa engko gandrunganmu iso gawe renaning atiku. Jane aku ora iso sih gandrung ming waton nembang wae. Elah, aleman. Lah, ngapa ta? Kata limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah ngapa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nganggo sabuk? Nganggo. Lah kene nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng kok ndo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sowe. Ya pokoknya ya ben ndang ndek keturunan kaya Mas Gilang kae mau 6 ya to. Ki ndang ndek keturunan. Oh, Mas Gilang ki putrane 6. 6 jarene. Lah berarti anak ya padha anakmu no. Anakku padha. Anakmu ya 6. 6. Jenenge sapa? PI. Jenenge Anak tak enem ki mbok jenengke piye? Padha ya reng kok ndak pake ndak ya wong jenenge pake beda-beda engko ya. Lah anak enem ki mboke anu bapake pira? 9. Anak enem bapake 9. Anak enem mbok jenengke PI. Umpama nyeluk nomor 1 GPI. GPI. Iya, Le, Anak nomor GPI. 2 Ya ro PI to, Reng. Yen ngakon adus anak nomor 3. Ele lu PI gek ndang adus. Oh nek 3 lu PI. 4. Kon sinau. Ayo le 4 PI gek sinau. Nomor 5. Ya mau PI to, Reng, goblok ora ora. Oh GPI, ro PI, lu PI, 4 PI, mo PI. Lah sing anak nomor 6. Nomor 6 kae jenenge Waluya Supii. Kentir itu apa? Oh, situ. Sik meneng ae ya. Kentir itu artinya pinter. Penjenengan selain cantik juga kentir alias pinter. Oh, matur nuwun sangat Pak Dalang. Saya kentir. Yes. Alhamdulillah. Anu Pak Dalang. Piye piye pripun? Pripun? Saya mau bilang bahwa jenengan kalau dalang juga kentir. Sik sik sik. Kentir itu pinter hanya untuk wanita. Ngono biar kowe. Oh. Kalau untuk cowok, kalau untuk pria pinter itu bukan kentir. Apa? Tapi wasis. Oh, wasis. Wasis. Oh, oke. Ini sinden-sinden kentir semua ya. Yes, kono karepmu. Sing tekon aku, tuku dompet nden dinggo ada apa? Tuku dompet kanggo wadah gelang. Gelang gedhe nden gelange sapa? Gelang gedhe gelange Nyonyai Mas Aris. Bu Aris. Bu Aris. Sangger gedhe ngene Bu Aris lho ya. Iya. Pangger ora Bu Aris tak kekrek genti. Alah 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 wong kaya padha gedhene manuk ya gedhe kaya. Ya ya, tuku kerdus nden dinggo wadah apa? Tuku kerdus kanggo wadah TV. TV gedhe nden TV-ne sapa? TV gedhe TV-ne Mbak Aris. Ya. Aku pinter ta ya mung tuku gelas nden nggo wadah apa? Tuku gelas kanggo wadah susu. Mudara kowe, mudara. Susu. Witing tresna menika jalaran saking kulino lho, Den Mas. Durung karuan kuwi kabeh. Mbok panjenengan niku ampun ngeyel. Ora ngeyel, ning wong kuwi duwe apa? Jati diri. Aku ya duwe jati diri. Jati diriku wis tresna karo Cempluk. Mula aku ora iso mbagi katresnan kuwi ora iso. Ya aku diibaratke cempluk wae ora apa-apa. Ya ora iso kelakon wong pasuryanmu wae beda karo Cempluk. Ayo aku to. Heh? Ayo aku. Sing kandha sapa? Lah aku ngono kok. Ayo Kaya ayo ngono aku, kok ayu. gede-gede aku. Apa Den Mas? Kesleo telake. Alah mbok mesakake ngono lho, ana wong wedok kaya ngene kok ya ora dilahapi. Wong sing jeneng aturmu wae wis kaya ngono kuwi nandhake nek suwijining wong wadon sing ora apik. Aturmu wae wis kaya ngono kuwi nandhake nek suwijining wong wadon sing ora apik. Mboten lah kula Ana wong wadon kok ngendikane wis ana kaya ngene kok dirahap. Apa anggepmu kowe kuwi panganan apa piye? Lah nggih nek jenengan nyimbake kula panganan nggih kula gelem kok. Aku mau mangan. Panganan rubung laler kok dipangan. Niki dereng dirubung lho. Wis ngono kok. Wong lagi diencoki urung dirubung. Diencok iki malah wis didelehi penyakit. Saya meng sedilit kok. Ora iso. Lah mbok ampun ngenten niku to, Den Mas. Emoh. Sebabe ngopo ngono lho? Nek meng ora tresno iki engko suwe-suwe iso dadi tresno. Ora iso. Kowe kok wong kok ngeyel banget to. Lah nggih kula ya pun tresno kalian jenengan lho. Wis ora iso. Mas. Wis. Gelem ya? Gelem ya? Aku didusi, Mbak. Wah, sosok ngono. Lah biyen aku dek cilik mbok dusi terus lho. Ya dek cilik nek Ya saiki aku pengen mbok dusi. Wih, mbok kayak didusi kono, jare sampean nek ngosoki telaten. Kae mbokmu gedhe kapok tak dudusi mergo tak kosoki nganggo asasan piring saka wesi kae lho. Ya nek karo aku ya aja nganggo kuwi no. Nganggo apa, Nganggo tanganmu wae. Tenane. Wah, ya engko to ya nek kok adus. Lah aku wis sumuk Iya, ngono. Iya, ngono. Mbak, kok melet-melet ngapa? Bojoku wis kaya jaran arep mlayu lho. Lah ngapa ta? Sikile wis ngene. Lak utang tundung melarat. Lah. Apik nggonku ki lho. Nggonmu apa? Iki jenenge tundung ngenean. Tundung apa tak tapuki lho kowe. Alah engko tak SMS iki kena nggon terawang barang sing ra ketok lho Rek. Nggon nerawang barang sing ra ketok umpamane kaya aku. Tak templekke. Akeh tokno kadigdayanmu. Plek. Walah, mbok dicukur ora reng tok ya. Akeh lho suwe-suwe kowe engko. Ya ora dikekrek. Lah saiki nek aku, ya kowe aku iso nerawang kowe. Anu kowe iso nerawang aku. Saiki kowe dhewe terawangan. Walah nek iki ngono rasa terawang tak templekke ngono iki. Lho Reng. Piye? Mesem. Mencep. Mencep ora. Aku mbayangke iso mesem iki. Alah, wis tongko, alah engko nek ning pondokan gampang-gampang bojomu matane diplester sik ya. Engko gambarno wae aku. Ya wis santai wae. Apa rondo 15 tahun yang Ya ben to. Ning ya hebat lho, atase iki wis sepuh, usia sudah hampir 50 tahun. Iya. Ning iki jek awet nom, jamune apa? Jamune ya cah nom-nom ngono kuwi. Padake. Lah terus nek sing tuwa-tuwa? Sing tuwa-tuwa nggo tombo pegel. Oh. Sorry lho, Pak. Pak, pegel napa encok monggo Pak, tombone enten Pak niki lho Pak. Aja ngono. Mboten ngersake. Nggih Pak, ngono iki apek. Apek kok Pak, kula dhewe nggih moh kok apek. Eh wis tak kei odorono. Deodoran odorono. Ododoran. Langgame apa, Mbak? Kudune wong wedok ki njaga harga diri, diperkosa ki piye carane kuwi harga diri yang dilecehkan. Lah kok malah alhamdulillah ki piye? Lah ngomah yo ora enek. Piye wong padake aku rondo 15 tahun yo wis KB dek, Pak. Rondo kok nganggo KB ki arep nggo apa? Jagani nenek sing ingin. Ngerti, Pak. Gusti Kowe ngerti apa ora? Allah, piye? Anakku 6. Anakmu 6. Pak 9. Pak sok eh. Gusti Allah, Pak. Ya muga-muga diakono pangeranmu ya, Den, Den. Ora lah terus nek anak 6 ki terus mbok jenengke sapa? Lah saking Pak iki beda kabeh ta wong ki anak 6 barep kabeh. Tak jenengke padha engko ndak dikira pilih sik. Umpama kowe nyeluk anakmu sing barep, ya tak jenengke PI. Nek nomor 1 ya GPI. Nek nyeluk nomor 2 Rupi. Nek sing nomor 3 Lupi. Nyeluk sing nomor 4 Papi. Nyeluk sing nomor 5 Mopi. Nomor 6. Lek gak munggah terus piye? Gak munggah ya pancet kok kuno. Lah awakmu aku seneng. Maksudnya? Kan jere sampean. Sik ta, seneng gak munggah? Iya. Lho awakmu seneng gak munggah? Guruku iku sayang ambek aku jerene. Yo aku iku kudu setia. Lho, sik ta. Lah awakmu jenenge piye? Tak kosongi yo jere sampean. Kejujuran nomor 1. Bener, kejujuran nomor 1, Dik. Tapi ujian yo izin. Gak tak isi monggo aku jere gak jujur. Lho wong isi dhewe kan gak nyontoh. Lah iya tak isi dhewe tapi ora tak isi yo niatku wis ora tak isi. Lah lah apa niat gak mau isi ku? Wis tak niati ngono kok nawa itu gak tak isi. Duh, iku niat model apa? Apa kowe ndelok-ndelok? Lah kok eramen dideloke ra oleh. Kudu ana sak ngono lho, nek ra oleh dideloki. Tantang rapi kawus kowe engko. Ora wedi. Ndak mur ditantang rabi lho. Lah Bu Ayu to. Los. Entuk takok ora, Des? Angsal, Mas. Obat manuk gringgingan kuwi apa ya, Des ya? Malah diguyu tenanan kok enggak suka aku. Sabar, sabar. Obat manuk gringgingan. Malah ngaget. Tak jawab aku ngguyu dhewe, Jo. Lho iki ngerti apa ora malah diguyu wae. Teng apotek pundi-pundi gak enten. Ya ora enek wong aku apotek ngendi-ngendi tak tekoki kabeh ora enek kok, Des, Des. Mangkane teko awakmu kuwi, Des. Gringgingan. Iya, Des. Wis kuwi ora mbok celup. Iya memang, Des. Cepet-cepet no lawang untuk broso-broso no knalpot, Mas. Cepet nang lawang mbahmu kuwi tekoki tenanan kok malah. Ojo takok aku ngene iki Cak, aku gak roh. Lho gak. Mbak, infone. Sapa ngerti aku jodoh karo sampean? Sik, tak teko sik nontone sampean apa? Kok saya takon weton bareng to, Mbak, Mbak? Aku golek sing Senin Legi karo Senin Pahing. Wah, cocok iku. Aku Senin Pahing, Mbak. Emang kena apa to? Soalnya nggo tumbal iki jan cepet ngono sugihe. Aku gawe tumbal. Ora Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah kuwi. apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nggo sabuk. Nganggo. Lah gini nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sowe. Pak polisi bedil telakmu kowe engko. Loh, santen aku nek mung ditembak wis siap di tempat. Waduh, malah mapan. Mapan aku ki sing tak wedeni iki mung dokter kok. Loh, kok iso? Loh, kula di dipek dokter wae emoh lho, Bos. Dipek dokter kok emoh piye? Ing atase ganden lho, dipek dokter kok emoh kuwi rak nyepelekke to kuwi. Lah apa njaruk remuk? Lah piye kok remuk piye? Lah sehari 3 kali ki, Bos. Heeh, nek pas bladekan ngene iki ya endok. Kuwi ngombene obat sing sedina ping 3 kuwi. Oh, ngono. Ora nyuntike. Oh, tarakku nyuntike ndandale lah kemeng. Kowe urusan iki. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Ah, kowe wong Jawa Tengah, moko Carane awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe to lek sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoan iki, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta gak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe to le sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Nak Surabaya ki ayo. Kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Nah, 17 Agustus iki asline tanggal piro to? Tanggal 17 ndeng gendeng. Tanggal 17. Nah, perasa kok tanggal 30. Ora enek 17 Agustus ning tanggal 30 ki ora enek ya. Nah, mergo kok wis akeh wong masang gendera ngono lho. Bentar tak remek tak gedhukno cekek gendera iki suwe-suwe kok. Lah wong takon kok. Kowe iki jane WNI apa WNA? Hi? Ya WNI to, piye to kowe iki? WNI bareng kok ora ngerti 17 Agustus tanggal piro? Heran aku. Nah, aku kan takon apa salahe. Periksa sik kan oleh puskesmas, ora dikuaploki doktere kowe. Lah wong ditekoni malah ngomengi piye to? Gak suka lah aku ngene iki. Aku yo gak suka. Nyapa? Tak sodok nangis kowe. Le. Piye cah iki? Yo ora piye-piye. Ndak rumahane aku ki Marsha and the Bear tapi disodok bendal. Yo ora disodok malah mancep kok. Lah wani apa ora? Cah kene yo panggah ready to. Lah nek tak sodok komburi. Mbok sodok komburi aku jengking. Lah kuwi lho pas ben jeru. Lah nek tak sodok kon dhuwur. Mbok sodok kon dhuwur ya aku ready. Lah nek kurang dhuwur. Nek kurang dhuwur diganjeli bantal. Lah yo paham lho jane. Kurang piye? Abrakan cuwilik sak tuyul elektrik kok kemaki we nantang wong. Rasa maido, cilik lo malati, iso mblending wetengmu. Sedot kuwi kok gringgingen wae rasa nantang aku. Ya. Halah, tak sedot genten paling pola. Dadi nek nikah kuwi kaya dene numpak pesawat. Oh, numpak pesawat. Ning nek kawin kaya dene numpak mobil lumpringan. Lah lire numpak pesawat. Numpak pesawat nek wong nikah numpak pesawat kuwi mbayar dhisik lagek numpak. Oh, ngono. Lah nek kawin numpak sik lagek mbayar kok rampung dijujuli. Lah nek aku kae ditumpaki kok ya ora dibayar-bayar. Oh, kowe wong edan kowe kuwi kok numpak ditumpak. Mak Nur, aku sering disakiti wong, tapi aku meneng ae. Biarkan karma yang membalas. Kesuwen. Kok kesuwen piye to, Mak? Lah aku kudu piye? Langsung parani jotosi ae. Lah wonge luwih gedhe saka aku, Mak. Aku ora wani. Wong kok dadi wong nyusahne Gusti Allah ae iki. Kurma kerme, kurma kerme. Lah jarene pembalasan karma lebih kejam daripada pembalasan menungso. Langsung parane jotosi ning nggon ngono lho. Kontan. Oh, berarti ngono ya, Mak ya, ora usah nggo suwe ya. Ngono. Wong kok nyusahne Gusti Allah ae, mandiri sithik iki lho. Jojo, takoni yo malah ngamuk. Dong to ora. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake iclik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Rasah pengen. Anja. Jan medhur. Bisa-bisane sembrono lho. Halo Mas, Halo, enak apa, Dik? men piye to Mas? Lah aku nyapa? Boksere sampeyan iku lho. Kena apa? Kok bisa-bisanya ketinggalan di jero jeding? Adalah, lak tenan to. Yo kemarin kamu pas nunut pipis iku to. Iya. Yo ketuker sama suamiku lho. Layakno dinggo ora menak blas. Sing kok gawe lho kok bisane punya suamiku lho. Lah dek ini kesusu lho, sing penting tak saut ngono e. Lah bojomu teko apa ora? Tadi pagi itu tanya suamiku kok boxernya iso berubah warna. Kemarin lo biru kok sekarang rainbow gitu katanya. Ya aku bilang lek kelunturan toh. Ijelalae awakmu iso duwe alasan, ora no. Mbak, jare sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempleki cancoplas tok. Oh. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng ta sitok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok? Wong kene bendina salin kathok e. Dianggep gak gatelen to piye ora kathokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono kok teko aku. Lah engko lak jembutku semriwing ora nganggo kathok. Ya apik to koyo dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa ndak nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah ancles to. Rumasamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Aku lho wis mandi, kowe ora teko-teko. Awakmu wis siap to? Ya biasanya cah wedok danjane jam-jaman, makanya aku nyantai. Sida apa ora? Ya sida. Sida dolan apa ora? Entenono sik tak adus. Ayo lek mangkat. Engko nek jajan nganggo dhuwitmu ya. Aku ora ndidit. Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi, iya iya. Sedina utuh nang nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandhen walah mbok yo ewang-ewangono aku to Yu Yu. Lah eneng apa bojoku ki akhir-akhir iki ki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Selingkuh. Oh, lah terus Sing piye? lanang kuwi selingkuh, Heeh. aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Iya, Begane kambil ijo, Bejane sapa sing duwe bojo? begane kambil gading, Bejane sapa sing iso nyanding? bebasan pring kuning mangklung neng pinggir kali sapa wonge ra pengen ngetok. Lencir kuning merak ati sapa wonge sing ra pengen melok? Betul Dik Cil. Masuk Pak Do. Madukara nggone sapa Tegak? Raden Janaka. Ah. Raden Janaka. Nggih. Ya ampun kok aku jatuh cinta lho karo Raden Janaka. Aku duwe fotone siji wae tak ambungi nganti ilang gambare. Mergo saka tresnaku masa aku mesti Raden Janaka ya ampun. Raden Janaka ki idolane seluruh cewek. Sampeyan niku lanang apa wedok? Laduk. Laduk. Lanang wedok. Walah ya ampun kok ya arep dadi prajurit. Wis rasa kokean gunem tanpa gunem. Wong golek ukara ora iso. Kakean gunem tanpa guna. Kakean gunem tanpa guna, minggiro prajurit madu kok ora sasae kok. Tak sasae. Mongso prajurit Madukara kuwi kudu dirayu. Lah, lak tenan to. Yo kemarin kamu pas nunut pipis iku toh. Iya. Yo ketuker sama suamiku loh. Layakno dinggo ora menak blas. Sing kok gawe lo kok bisane punya suamiku loh. Lah dhek iki kesusu lho, sing penting tak saut ngono e. Lah bojomu teko ora? Tadi pagi itu tanya suamiku kok boxernya iso berubah warna. Kemarin lo biru kok sekarang rainbow gitu katanya. Ya aku bilang lek kelunturan toh. Ijelalae awakmu iso duwe alasan, ora no ora yo perang iki. Kamu kok bisa tuh pipis oh iso mbok cepot seakan boxer-boxere? Lah piye nek ora dicepot yo teles kabeh to. Jadi lek mau pipis modelnya piye to, Mas? Ya ora mesti, kadang-kadang kayang, kadang-kadang ya nungging, jengking, ya tergantung mute. Wong lanang nak pipis ngono ta? Ya ora, wi aku tok. Lah nek awakmu pipis itu model piye? Alah, kok malah bahas model pipis sih. Lah iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat. Bahasa Inggrisnya sakit. Ill. Lah nek mangan pas sakit apa? Moh ngeres. Pitik kuwi anake akeh. Modar kowe iki lho, gak iso kowe. Ayam itu anaknya pitik mana? Pitik ngendhok goblok. Wah, wah, wis, wis. Wah, jan pewekok kowe. Pitik ngendhok ya? Pitik ngendhok. Aku manahe lho nyapa aku malah goblok. Yo. Pitik ngendhok e. Ya, pitik kuwi endhoke akeh. Modar ki nek kowe. Ayam itu telurnya Jawa apa horen pitike? Heh? Jawa apa horen? Sing akeh Jawa apa horen? Ya sing gawe ternak horen lho, Mas. Akeh horen ya? Iya lho. Pitik horen endoke akeh. Modar kowe. Ayam horen telurnya sing putih apa sing ireng lho karekan. Pitike sing apa? Ijik ae ta. Bapak iki ngenakno kon, pumpung bapak si Odip. Ya apa rek? Mo Pak wurungno mari Pak. Waduh, kon iki niru sapa? Bebekmu gak ngono kon iki. Dadak warek kok tuturane tambah suwe, angel, angel tuturamu iki. Wong aku sih seneng sekolah kok. Lho, sekolah tetep sekolah. Ya wis gak oleh. Lho, gak oleh apane? Bojo ya gak oleh sekolah. Ya diatur lah iso sing nak kuliah, kuliah. Ngono lho. Ngerti ya? Dadi mari kawinan kuliah. Sapa ngerti besok kon iso dadi pilot. Lho. Iya ta? Oh, arek kok tuturane angel temen kon niku, angel, angel. Alah, wajah filteran lho. Ngelok-ngelokne aku wajah filteran iku. Tanah iya lho. Wajah tanpa filter yo, masih umur 25. Iya, 25 diwalik tapi. Iki yo lek sampean iki bener serius dadi bojoku. Lah sapa sing pengen dadi bojomu iki lho? Iki tes pertama iku sebenarnya sampean iki gagahe transfer C. Ora diomong gagah lho, aku ora patheken. Durung ketemu aku tapi transfer C nang rekeningku 1 juta. Lah wong golek dhuwit direwangi adus keringet tok, trimo diwehne loko-loko. Mending tak nggo tuku mbako to, kenek nggo diang. Habis ngono, salah satunya itu harus nyertifikat nih, lek gak rumah, tanah atau sawah atas nama saya. Belum pernah ketemu lo ya. Lah kok menak men omah doro iki lho nek gelem. Pak direwangi adus keringet tok, trimo diwehne loko-loko. Mending tak nggo tuku mbako to, kenek nggo diang. Habis ngono, salah satunya itu harus nyertifikat nih, lek gak rumah, tanah atau sawah atas nama saya. Belum pernah ketemu lo ya. Lah kok menak men omah doro iki lho nek gelem. Peken wis. Terus yang ketiga harus mengadakan pesta pernikahan 7 hari 7 malam, mengundang selebriti Indonesia maupun luar negeri. Biuh-biuh lah kok ramen. Nggo dhuwit gambar ungkal iki kok piye? Lek wis cocok kowe baru kowe DM aku. Aja kowe ngedabrus-ngedabrus, yo pelit-pelit kowe. Aja yo sampai daftar aku ra seneng wong pelit. Direwangi bendina nyambut gawe adus keringet kok trimo diwehne loko-loko. Prei. Anjay. Sampeyan kok nek rabi kambek aku pengene duwe anak piro? Ya aku manut awakmu, Dik. 11 cukup. Okeh men. Aku pengennya 11. Sido potel kuwi boyoke. Kowe dikeloni ping pindho dikeki dhuwit pira? 300.000. 300.000. Cash apa ditransfer? Cash. Cash. Dikeki bayar ping pindho 300. Nggih. Aduh. Sing kelon pisanan apa kelon kepindho? Pertama karo pindho. Sing pertama dikeki pira? Mbuh lali ya. Ora mungkin lali kowe, ora mungkin lali. Lali Tanjaya lali, Mbak. Ora enek sing lali, wong aku sing tahun-tahun pekak ora enake perkara apapun kelingan kok kowe lali ya gek wingi. Keki pira? Dikeki pira aku tekok, Des? 200. 200 sing pertama, sing kedua dikeki pira? 150. Aduh. Kowe. Kowe Des. Mbak, tak ambung gelem ora? Tak bayar 15.000. Wis ra usah, Mas. Maksudnya piye? Mending duitmu 15.000 kuwi kekno bojomu ae. Dike tuku brambang. Tenang, dek ini wis tak tukokne rong sak. Ki nek ra awakmu lah aku moh ngambung. No. Bi, jajal wis iso jawab ora? 3 PI tambah 3 PI piro? Yo 6 to. 3 tambah 3 yo 6. Yo genah nek kuwi 3 tambah 3 ki 6. Lah mburine mosok ora mbok waca iki. 6 PI. Bapak Lurah dibantu RT RW. RT RW senenge ngurus tanggane. Apa meneh lek wayah metu bantuan BLT? Jebul sing didumi mung dulur-dulure. Aja gawe kesru. Statusmu apa? Dudo. Ada lowongan nggak? Ora enek, lowongane wis ditutup. Anjay. Ini parah. Digudo setan maca apa, Jem? Ayat kursi, Mas Jo. Lah nek digudo rondo, ayo maca apa? Maca alhamdulillah. Ireng lagi kurang menit lho Mas aku. Asline putih wong turunan Cina. Aku nama Cinaku Liceng. Tek. Ora. Marga niku marga. Marga. Asline keturunan Tionghoa. Vino Bastian Liceng ngono. Oh. Lahir iki pas nang daerah Kali Kenceng ngono. Oh, Liceng kuwi kali kenceng. Kali kenceng. Pikirmu apa? Ya ora mikir aku. Utang padha karo bocah sing tak critakne ning sampean ki lho, sing meteng ki lho. Saiki wis bayi. Tapi rupane ra padha aku ya, Mbak. Sing padha mur kuping karo irunge tok. Ya ta. Lah nyapa? Basa ngene iki kowe iki geger komplain ning aku. Aku ora komplain mur tekok. Kira-kira wi benihku apa dudu? Mau-maune pas leboni bolongan kae pamit ae ora. Lah nyapa kon pamit iki? Arep delok apa piye? Makane manukmu ki aja trunyukan, angger-angger bolongan tok leboni, angger bolongan tok leboni. Lah piye kon jero ketoke ngawe-ngawe kok? Ya tak leboni. Roh gorong-gorong barang ya mbok leboni. Lah nyapa gorong-gorong dileboni? Arep golek cuyu apa piye? Tak omongi ya, kowe lek trahno ora gelem resiko tuku wae. Moh larang. Wong 300 wis oleh mening. Mosok to? Lek pengen spek bidadari 1500. Utang ana to? Tak go golek bolongan. Aja geger ae. Lek mung gawe kae sasi apa? Sik to. Sasi apa ya? Sasi 3. Bapak-bapak, bapakmu akeh men to, Lek. Piye anak arisan apa piye? Pakmu sopir-sopir. Oke. Oh, anu ra Mohon maaf. Ibu-ibu. Iya, ibumu akeh nek mik ning Gerwandul ngono. Angel to mengkaro cah iki aku. Lah kurang sip Pak. Pada malam hari ini sing ngarani awan ya sapa lho nek lampune ngene iki jenenge bengi. Dah ora cerdas e. Saya di sini sing ngarani ning Randu Blatung ya sapa? Iki ning Ledok bener saya di sini buyut bocah iki. Terima kasih. Apa wis dikeki? Durung. Pak Lurah rong ngekeki no. Kena rambutane ora praktis. Ya carane piye to carane? Sambutan itu singkat, padat, berisi. Contone. Contohe lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, sebelum acara ini saya buka, terlebih dahulu akan saya tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isine Mbak, oleh kenalan apa ora? Kenalan sik ini, Mas. Yo, Nama Raden Roro Miyabi Ulo Gatel. Kenalne aku Ari Iwan Tundung Gatel. Lah, posisimu nang ndi saiki? Posisi masih di Taiwan. Lah, kok adoh men to? Golek apa ning kono? Pekerjaan belantik senuk duta dalan bayi merangkap sebagai pembawa acara XXNX. Bayo yo ora rugi aku kenal awakmu. Terus awakmu sik reyen apa wis second? Kondisi second tapi mulus pol, Mas. Lah, wong jenenge second lho, yo mesti enek besete to. Kok iso mulus sih? Tenan. Grade A. Paus. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik iki. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik iki. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rontok retak, wis ngono ae. Lah, wong jenenge second lho, minuse ya tetep pemakaian. Lah, kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak senukane. Ora sah samar nek masalah kuwi. Lah, wong aku lho raja senuk. Terus gitikane jek tuandes pokoknya. Aku ini nek ra mentok ya ra marem. Lah, hobine apa? Hobi kelon. Lah, ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Anjay. Ngapunten lho, Mas Dodo, lah jenengan dadi juragan tenanan, Mas. Ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tem PLN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu. Mbok yo dateng PLN ngono lho. Kok ya enek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut damel ten pundi teko PLN? Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu engko. Ya wis lah, melu aku nak tem PLN wis. Lah iya. Ngono malah dari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Mocone truk. Lah ya tulisannya lak teruk to. Wow, lah wong ki ra genah. Awakmu iki ketok ayu nek pas dadi rondo. Moh, Mas, aku dadi rondo. Lah, nyapa moh? Garing rene sing ngelepi. Ben gak garing tak lepi kan ya kenek. Anjay. Apa iki sing arani janda pirang? Masalah iki lek tak pirang ki regane rada medun lho. Lah, mosok guru-guru rambut iso banting harga. Dek ben tau. Tak ireng to. Beh, ora nek rego belas. Lah, wong-wong iki piye to leh nyawang? Wong alami mosok ora nek rego. Gek saiki kan mayoritasnya janda pirang. Yo aja manut kancane duwe peduman dhewe. Dene iki mosok pirang regane tawur. Mundak. Awakmu jane manis nek rambute ireng. Engko coba aku ki arep tak ireng kok dilek anu dikira perawan. Lah, mosok perawan ora didelok saka rambute. Mangsa aku glogok jaran. Pirang yo ben. Ini parah ini. Sampeyan ki yo ngono. Wis seru nek aku gak duwe apa-apa, kok sik mok kon adol-adol. Enenge yo barang sumu iki. Mosok yo arepe tak dol tenan, sidane dikepruki bojoku. Lah iya, karo ndene adol ngono kuwi apa ya arepe sak nggon-nggon. Wis enek pasare khusus, padane bakul sego goreng turut pinggir dalan. Beh, aku iki guyon, Pak Ton. Iya. Pak Ton, tak sawang-sawang kok sampean ketok ngantuk. Tak gaekne kopi piye? Kowe kok ya apal nek aku rung ngopi. Ya wis gak apa-apa gekno kono. Sing kentel aja legi-legi aja pahit-pahit. Lah ya ngono. Aja mecucu ae dadi Bang Percit iki kudu senyum saithik ben ketok gantenge. Dadi nasabah barang ki ya tertarik karo sampean. Wis to tenang ae. Sok minggu ngarep tak 2 tahun apa 3 tahun randang di anak gampang. Piye? Diurutke. Dipijet urut. Alah alah bodohmu. Nganggo pluruti ngono ki. Diurutke kok RT 1 teko RT 3. Kayak kowe ora meteng 3 tahun. 3 tahun. Terus metode ben meteng di Ya diurutke. Saka RT 1. 1 teko RT 3. Kowe mangkat saka ngomah ki lagi arep mangkat ngurutke jek ngene iki. Iya. Kowe entuk rong RT mlakumu wis ngene. Jaremu piye? Guyonmu lho marai nyaman. Guyonku nggarai nyaman. Witing tresno jalaran kulino niku lho malih sayang. Aku juga sayang. Tenane. Sayang, aku bojone uwong. Trai dulu kok jaran. Pengen dadi lurah to ora? Ora, Pak. Kene apa? Korupsi. Kok iso lurah kok iso korupsi ki piye? Pengen foya-foya lah. Mosok lurah korupsi? Iya, gawe bojone blonjo. Ya wes nek ngono dadi polisi, polisi, polisi. Mau, Pak? Kenapa? Nyekeli wong akeh dosane. Lho wonge salah kok sing dicekel kuwi. Cita-citane pengen dadi napa? Madam. Madam. Pemadam. Pemadam apa? Kebakaran. Nyapa sampean kok pengen dadi pemadam kebakaran? Adem, Pak, kena banyu. Lah nek sampean wayah geni mbulat-bulat ra karuan ngono kae, sampean kudu memadamkan kan sampean berhadapan dengan api. Tinggal ngopi. Nah, tinggal ngopi pemadam model apa ning kebakaran kok tinggal ngopi. Iki tambah akeh sing kobong. Sampean kok pinter basa Jawa kok nggak pakai bahasa Indonesia? Gak apa-apa. Biasane nek ning omah karo pake karo mae ngomongnya pakai bahasa Indonesia apa pakai bahasa Jawa? Jawa. Jawa terus? Iya. Oh, iki lho anak jujur, gak kaya anakmu. Gua ya aslinya ya Jawa, lek ngomongnya pakai bahasa Indonesia. Mamaku sekarang lagi nggak di rumah, mamaku lagi tandur. Papa juga belum datang, papa ngarit. Iki jujur iki, pake mae. Ya Sira ya. Iya. Sira punya kakak? Punya. Cowok apa cewek? Cowok. Berapa kakaknya? 1. Cowok 1, punya adik? Gak. Gak. Nggawa kopi sesuk. Pomo ning omahku tak susoni, Pak. Lho lho lho. Iso pomo ning omahku tak susoni piye to? Maksudku kan ya bakal kopi. Pingkah iki pancen ketoke jahat ta iki ya. Piye? Assalamualaikum Gus Idam. Waalaikumsalam. Modele kok ndodok kos-kosan ae. Kayak delivery order ya. Assalamualaikum Gus Idam. Waalaikumsalam. Bu sapa ora ngerti. Bu sinten jenengan? Bu Abel Pinkan. Bu Aba Abel Pinkan. Aba Pingkan. Oke. Oke. Rumahnya mana, Bu? Rumahnya bawah Gunung Budek. Bakul kopi. Gunung Budek mana ya? Gunung Budek iki? Tanggung campur darat. Eh? Aduh kok gini. Pirang menit, Bu? Nek bahasa Banyumas ki ya, ada akhirannya itu ada penekanan k. Oh gitu. Ya, contohnya nek bahasa Indonesianya ada itu ada. Oh. Nasi, nasi. Nasi. Ya, kayak kue nek turu. Tuh. Apa? Baleni maning. Masa baleni maning lah keprigan berarti ini karena tayang. Ya tayang-tayang baik. Tapi kan dadine tuh. Aku meteng, Mas. Lah, meteng kok ngomong aku iki apa urusane? Tenane. Lho kok iso tenane toh? Yo tenan, Mas, mosok aku acting. Lah apa wis mbok tes kehamilan kok iso meteng? Wes. Wis tak tes kehamilan, garisnya 5, gak ya gak trimo meteng, muteng aku. Alah paling kowe ya meteng karo Wito kuwi. Kok so karo Wito to, Mas? Mas yo karo sampean, Mas. Wong sampean tok sing maculi sawahku. Lah piye wong aku ora rumangsa ngetengi kok. Pokoke iso kudu tanggung jawab. Wegah men tanggung jawab wong aku ndek bojo kok. Piye lek ngomong kok aku karo bojoku? Yo mbok piye carane to sampean ngomong ning bojone sampean kok Aku wis kadung ngisi ki wetengku kok. Ngisi yo dintoke neh kok bingung. Bangsaku, contone mbok Kamu keluar di dunia ini kan saka gua garban ibumu. Lah! Apa kowe mlebu saka sapi tank? Lah awakmu lara di ngenane wong lanang kok ya iso. Astagfirullah, ngenane wong Lah iya apa ora? Apa nek wong meteng liwat terus akhirnya masuk angin mlentis ngene apa ya enek? Ngene iki apa? Saiki padha-padha kowe. Oh, kowe iso duwe ngenekan ra duwe bojo piye? Mbok kok endi? Cepete lawang ya. Kowe lak menjurus omongmu kok jujur, aja ngenekan. Kuwi jenenge kroto. Iya. Kroto pakanane apa? Manuk. Lah iya. Iya. Jangan malah dudek aku kroto. Ora enggak, aku ning omah iki kroto, kroto. Cukup. Dek, Halo Mas, aku arep ngomong. ngomong apa? Aku seneng karo awakmu. Ya ora apa-apa to Mas. Tapi aku nggak ganteng, Dek. Lah kan sing seneng kowe, aku ora. Kuwi wis pirang tahun kuwi ngerondo tur. Mbok aja nyeluk tur ngapa lo, Met? Nyeluk Ririn ngono. Lah jenengmu kan Turina. Kok kon jeluk Ririn? Yo kan eneng Rin-rine lo, masa celuk tur. Ora kepenak ilat ku nyeluk Rin-rin. Wis enak tur ae lah. Karep ngulah, Met, ngapain pula ketengok-tekon aku wis rondo pirang tahun kayak arek ngempani ae. Lah kena kubur takon wae sur. Wis pirang tahun rupane sur? Wis 12 tahun, apa rupane? Beh, 12 tahun. Wis kesuwen tenan iku tur. Nak sekolah SD wis rong kali tamat rondomu iku tur. Apa ora kawin meneh iku tur? Wegah, Met. Enak rondo daripada ngurusi lanangan kayak kowe iki. Tapi kan sayang sing gembletak iku tur. 12 tahun gur digawe rono rini tok. Nek ditinggal ya dikerubungi sem. Mbak. Jajal nek iso penjaga telepon kecamatan kota i singkatno. Wong bendino mbok pakani singkatan, nek warek aku. Dung nek petuk tok ae lho. Oke iki singkatan-singkatan. Sego sak kepel dirubung tinggi jajal. Salah. Pitik walik sobo kebon. Nanas. Gegere nang ngarep wetenge nang mburi. Kentol. Lah nek penjaga telepon kecamatan kota. Pendel kecakot. Lah dalah enak wi. Jenengane nyakoti pendele bojone wong. Lah ditawani kok ya gelem no. Anjay. Rambutmu dhuwur kok apik men to, abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora wi? Penasaran, Mas? Yo pengen roh ae. Iki ireng karo abang rambut dhuwur, mata to. Oh, coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing ngisor bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok diduduhi. 3 warna. Wis ra karo-karuan nek rupane. Warna ireng tok jembut opo ing desa. Lah yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut iki minimal warnane 2 3. Jajal kaya apa? Rek. Lho kok jeren. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. 3 warna, Mas, hitam, putih karo abang. Ayu tapi ra ndek bojo, beyuh leh melase. Yo. Wong trek kaya eleke duwe gandengan, mosok kalah karo trek. Penting sehat ngono lho. Sehat nek apa-apa dhewe ora yo nelongso ya. Lah masalah bojo kuwi oleh tumbas. Kowe tak critani sak menika, kae lho. Ting telu aja saiki murah-murah kita. Mosok selawase arep tumbas. Tumbas ra ndek bojo ya tumbas. Iya nek enek sing ditumbas lah nek ora. Bojone kancane barang yo oleh ngono kecik disilih. Sedelono piye ra entuk tak cakok yo rumah saka kok grogok jaran. Iya nek bojone kancane oleh disilih lah nek ora. Eman-eman ayu-ayu ora ndek bojo. Yo lek ayune ora lho. Iki nggih filter Jadi lara filteran yo mblegados aku. Makanya aku ki filteran barang mblegados ora nek ayu. Ndak sak menika ning lek ra ndek bojo iya. Lah yo gek ndang golek bojo ngono lho. Yo aja banter-banter cocok aku rumah sakit. Lah aku apa piye mbok pek. Lah yo mbuh wong aku lho ora tau sempakan. Aku ndelok wong-wong awet setahun, 2 tahun, enek sing sampai 5 tahun, enek sing yo minimal loh. Minimal ki sak wulan. Lah kuwi polahe kaya apa no? Sempak sak wulan iso jebol iki lho. Aku ki ora i. Aku ki bareng ndek ingi tuku sempak ki. Bareng ndek ingi, ya. Iya. Kan dari dino Senin aku tuku sempak. Lah saiki dinggo sik, wis gak kena dinggo. Lah nyapa kok ngono? Wis suwek kabeh keter aku. Polahmu iki terus piye no? Paling nggonmu landhep paling. Ngono iki tips beno awet celana dalam iki piye ngono lho. Eh, kowe mudeng apa ora pertanyaanku ki, cah elek-elek, ha? Aja wis elek gak mudeng iso tak mut ndasem lho engko. Kowe tuku sempak seng. Jan awet kuwi. Kowe arep polah kaya apa ae gak bakalan jebol. Anjay. Mbak, tak ambung gelem apa ora? Tak bayar 15.000. Wis ra usah, Mas. Maksudnya piye? Mending duitmu 15.000 ki kekno bojomu ae. Dike tuku brambang. Tenang, dek ini wis tak tukokne rong sak. Ki nek ra awakmu lah aku moh ngambung. Pitik. Pitik. Padahal hurufe PITIK. Kudune maca tetep pitik. Nggih, pitik. Nek wong Yojo pitik. Nggih. Nah, kuwi sing ora jujur ning kono kuwi. Iya. Tuli wong Kebumen apik-apik jujur-jujur ya. Iya. Nek teng mriki sarwa ngangge o nggih, Pak nggih. Sarwa nganggo o, Oh. Iya. Upamane tenggene kula jendela, Jendela, meja, mejo, sega, sego, kontal, mencelak. Biar blusukne inyong ya. Tuli inyong ora iso diblusukno, wong inyong gaweane blusukne. Jenengan nggih seneng blusuk-blusuk jebulane nggih. Ya seneng sih kaya kowe. Sing blusuk mau tekan pundi? Sing jeneng blusuk-blusuk tuli nyenengake kaya.